Sampeyan delok ya, rek, ya. Baru hujan itu reget kabeh. Sopo kebonan? Lho, rek. Sopo kebonan? Nggoni sampah ya. Boh, mungkin nggak udah mundar mandir toh, nggak jelas toh. Sobo kebonan maneh. Tak jarne iki engko bengi iki lek sampe aku ngono. Sobo kebonan ke. Sobo kebonan kan lagi embuh nggak ngerti, rek, pikirane piye nggak ngerti aku. Keng kok tak omongi tak kandhane malah bengok-bengok. Dolanan ono kae keng kok makane balik-balik ambune nggak enak. Reget kabeh klambine sampean delok ya, rek, ya. Baru hujan itu reget kabeh. Sopo kebonan? Lho, rek. Sopo kebonan? Nggoni sampah ya. Boh, mungkin nggak udah mundar mandir toh, nggak jelas toh. Ngono kae. Bareng balik-balik kok ngono kabeh. Ayo ngono kae. Engko reget kabeh, rek, ambune nggak enak. Parane yang ndi engko? Lek ngetan berarti ning kebunan etan. Wis ilang. Ya. Dinteni jajal, balik apa ora? Soalnya dia ngerti. Engko mesti tak seneni. Kita tunggu. Nah, iku mesti gampang seperti itu. Tapi kok balik dhewe lek luwe. Tapi cuman seperti ini loh rasanya iki. Wis diomongi apik-apik, nggak keluyuran, terus nggak keluyuran terus kebunan iki kan. Piye, rek, ya malah nggak resi, terus koyo mbiyen neh nu kelingan mbiyen maneh nu koyo aja sampai ngono. Lek balik koyo mbiyen maneh. Jadi lek aku ndelok bocah koyo ngono kuwi iki nggak tak senengi turut kebunan nek balik samarku lek kulino maneh koyo mbiyen. Sapa kebunan? Ini pohon dimana dulu dia megang pohon ini sampai ketiduran. Inilah hanya orang ya teman-temannya. Jadi yang tanya-tanya, ini dibunteti ae, di ini ae. Ini lahannya orang. Jadi bukan tanah saya. Dan ini hanya cukup dengan satu orang lewat saja. Belum balik-balik orangnya. Awas ya nanti tidak mulai ya. Tapi ini api-api ramanut. Kemarin satu hari full itu di depan rumahku itu manut loh, rek, nggak neko-neko, nggak iku. Hari ini nggak, loh. Iki tasnya kok nek dibuat ning kene. Men lihat ya, tasnya dibuat ning kene loh. Aku kok liwat mang jalan kok nggak ngerti loh. Tasnya dibuat ning kene loh. Wah, kurang ajar ya bocahku ya.